Sugeng dalu. Nggih, Bapak Dalang, Sugeng dalu. Nggih, Mbak. Nggih, jenengan paring asma Bapak sinten? Nggih, niki saking ngetan kula Edi Darsono. Nggih, dari pitepangan kula niken, Pak. Nggih. Delengen. Ya, Pak. Mau gambari lambe matur. Oh ngelak bocahe. Cangkeme kuwi ngelak. Jari ngelak ngono lho. Gambar Bapak Klenteng. Nggih. Bener. Lek niki Bapak sinten, Pak? Ditya. Raditya. Weh. Napa? Raditya. Raditya, nggih nderek pitepangan kula niken salindri nggih Bapak. Kula nderek ajar, kula teng mriki tasih belajar nggih Bapak. Menawi Ajar apa? kula tasih belajar